Dados. Makarya wonten Mojosari. Krawitane ya Mojosari, sing matu ya Mojosari. Sing ndek klenengan pake, sing matu anake. Asik. Mugi beto barokah. Ya, masuk. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu katilanku godho ati siang rinten dalu kinurban jiwa raga nandang rasa tumetes sing kalbu lir ngoyahi segara tatan bisa luluke atiku. Ayo Mbak Dewi ya. Suwe kemana-mana hati sawiji Nadia apa tak lakoni Bu niki mengke anu sindene 3 Ibu
Oh siap aku. Siap Medun aku. santai pokoke ayo. Cah telu sangoni kabeh engko. Ayo rata. Sabda. Tenan ora iku? Tenan, Bu. Kula mandhap lho. Ah, tenan to ya padake wong bekonang kok padake. Aku yo mandhap tenan ora to. Sabda Pandita Ratu. Kyai Sukoharjo kok dilawan. Ring sliramu dadya sisihanku. Mugi Gusti nglilani tresnaku.